Ning Al-Qur'an ki huna libasulakum wa antum libasulahun. Edian. Artinya kan? Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki disaling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. Iki kadang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia baru pertama kali tuh kan? Nggih. Bergembira loh. Gembira kula remen sangat mah yogane. Nggih ngeten iki kula sewengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Tibake kok boning kuning. Mari kemarin bahan dia berdiri bernyanyi sambil menari yang kanan yang kiri mari kemarin bahan dia berdiri bernyanyi sambil menari yang kanan yang kiri satukan sampai kaki Kita kono ndang disopo karo mantan pacar. Bener jenengan Pak Kakak. Bener aku piye? Bokonge gedhi. Rumangsaku kok ning ndi-ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong ndak marake contong. Lah Contong ki nuwun sewu cangkem. Bokong ki ning ndi-ndi ki saru. Kok panggah diomongne ket nang bokong. Jenengan nggih ngoten to Pak Kakak. Apa? Ngomong ki kok ket mange bokong ae. Lah jenenge apa lera kuwi? Nggih, liyane niku mawon. jenengan ini ngomong saru malah bolak-balik. Lah iya Wong ngomong enek. sarung. Napa? Wonten liyane niku kok. Ya Nggih. apa? Liyane kuwi apa? Anu, Ana sandinge to? mboten napa tangan niki lho. Oh tangan ya. Tangan. Iki kadang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia baru pertama kali tuh kan? Nggih. Bergembira loh. Gembira kula remen sangat mah yogane. Nggih ngeten niki kula sewengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Tibake kok boning kuning. Sowan wonten ngadisanan. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat niku nandang bunga ora ana sing nandang susah. Dadi nek dikagabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bunga ora ana sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter anake sapa iki? Aku. Nding tak tung, nding tang tak ting deng tak tung, ding tang tak ting ding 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 ding. Kok paraku rene otomatis lho kuwi mau Mas. Kok rono nyapa to? Aja rono-rono no. Ndak oleh ya. Ora kok perkara apa. Piyayine wis duwe bojo, gek bojone rada galak. Gitu. Sopo? Ndek ingi lho, ndek ingi. Ndek ingi. Ana sinden ya ngono bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono nyajak salim lah kok terus lungguh ning gurune dalang. Sawengi gak diloroi sing wedok kok no. Aduh. Sing wedok galake. Oh, mosok sampean kok ngerti lek galak wong apa cerita? Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Oh, gak melu? Aman dadi. Aman. Iya. Kula pangku, Pak. Aduh gak ojo. Gak wani. Gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, ndelok Iki sering. padha wae. Kok kena piyayi nenek ning kene iki lho. Sing ndi? Aku iki wong fanatik, Reng. Pripun? Nuwun sewu nek fanatik iki lek nuwun sewu, pomot fanatik ning dalang. Dalange apik ya iki, liyane elek, kuwi lek fanatik. Nggih. Dagelan apik ya iki, liyane iki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku, wong wedok liya ki elek. Aku ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya betuwi. Liyane? Liyane elek. elek. Elek wong fanatik kok. Niku lahir batin. Lho, piye? Lagi. Reng tak andani. Reng tak kandani. Pepatah mengatakan, Nek patah ndang dilem. maksudnya ada kata-kata yang indah itu. Oh iya. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Wah, Kaya ngono aku ya ndek iki ngono mlaku-mlaku ning mall. Enak wong ayu. Langsung aku balik mulai tak sawang bojoku. Jebol ayu sing ning mall mau. Dadi Dalam Al-Qur'an niku ada Mas Gareng Pak Kangkon nuwun sewu. Piye, Asline anu galak tenan tibake wedi kok bare langsung klarifikasi. Biyen Bu siap.
Aduh, nggak melu-melu aku Mas Gareng. Aduh, ya ampun. Tibake kaya ngono tenan. Kandhani ya. Ya ampun. Piyayine lho gagah gede dhuwur nek ndalang bergas. Nek ning omah kuwi to no. Angkul-angkul lawang. Lah. Tapi sing bener ya ngono kuwi Mas Gareng. Napa? Ning Al-Qur'an ki huna libasulakum wa antum libasulahun. Dian. Artinya kan, Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki disaling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. pinter. Ora ana kok ngomongke bokong gedhi sisih ngono ora ana. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng diceritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane sapa wae ora pareng. Mongko Hana ki jek perawan lho. Hani. Hani. Hana sinten ha? Lah iki sing ning mall iki. Iki sing ning mall jenenge. Hana. Hani. Yo. Hana Pertiwi. Ngene lho. Anu nembangnya wis malah kleru terus lek ngomong iki. Ya pancen lanang wedok nek wis jejodohan kuwi ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang wong akeh nutupi kanggo keelekane wong omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kenek ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep dikaya ngopo, mbuh bungah mbuh susah, besok sing dijak bareng-bareng selawasi ya mung bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, engko nek wis rabi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Ning nek bojo mbuh penak ra penak ya selawase dinggo. Ngono lho Pak. Senajan to nuwun sewu, ibarate bojo jek ayu mergo nom. Engko nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek diguak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak, dipegat dosa. Oh, ya, Quran suwek. Bener kowe. Kowe bener kowe ambak sak celmongan ning bener lho. Aku iki putu kiai kok, Pak. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, diguwak dosa. Lah, paham jenengan? Putu kiai lho jenengan lho. Iya. Ora iso nek wong lanang arep piye wong lanang tetep gagah ya. Lho wong lanang kok ora iso. Reng, ngalah timbang dikekrek cangkemmu, ngalah. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi wong ora bojoku kok. Lah iya. Wong lanang apa gagah jale to sampean ngene iki 35 50 tahun kas ya wis neni jajal. Wis ora iso madhep ngalor. Ora iso no. Mergane ambenmu ya wis madhep ngalor. Kowe iki wis sembrono. Ning arep piye aja golek eleke. Nek gur golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale mberah. Ning kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja diblenjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun. Urunan 50.000 nggo nanggap wayang ya to. Iki nek ora sing bener-bener guyub rukun, sing bener-bener napa gotong royong. Ikhlas gotong royong mboten enten. Nang desa kula urunan 7,5 ya lah Pak Kangko. Apa? Ora dadi. Ora dadi. 7,5 sik njaluk susuk. Ngadisanane sing guyub rukun gur sing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah, nek ibu-ibu urung karuan. urung kok iso. Ketoke jejer awur ku lho karo ngrasani. Lho gelange akeh kae lho imitasi. Rasane sing wedok. Nek wong lanang apa nek rasan-rasan kae upluke palsu lho renek. Wong lanang sing guyub wong wedok ya apa. Kene bareng lho ketoke do jejer awur gak lorowan. Kaya iki sapa jenenge iki? Mayang karo iki Okbang ket mau apa lorowan? Ora lorowan. Oh iya. Wong loro-loro niki seneng aku tak tolak kabeh. Bayi enek. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dengki srai jalan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urunan tak dongakno rezekine sempulur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak sugih sedulur. Amin. Tahan. Dalem. Anu, ki mau lek ngadisanan wis mau werdekke. Nggih. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Pak Su ki apa? Suparni. Par ki apa? Ni ki apa? Ayo. Su niku sumeh. Sume. Sumeh seneng napa jenenge seneng mesem. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa Yo. tak umuni. Ken streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning kono apa nek TV. Oh iya, Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Sun. Sumeh. Sume. Par.
Par menika paring. Paring seneng dono weweh, mulane rezekine lancar, barokah, berkah ngoten. Tenan kok, tenan. Tenan. Aku diceritani bapak-bapak pas ning pondokan sing jenenge Pak Suparni Mas, nek roh penyanyi iki lung. Roh penyanyi langsung lung. Ning tapi iki mang urung lung ning aku. Lung iki artinya apa? Apa? Lunga. Oh lunga to. Tak kenal lek lung-ngelungne. Alah ora. Ora. Paring apa-apa paring biasane nyambut gawene 24 jam nggo melayani masyarakat yo Han. Nggih leres. Nyatane 3 periode lho Han panjenengane Pak Suparni. 3 periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat lho ya ora kelakon to. Nggih leres dawuh jenengan wau. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah niki? Lah wis suwi banget 20 tahunan. Masya Allah berarti kaya bapak kula. Bapak kula pun 28 tahun Pak. Napa? RT. Ngerti. RT kok dibanggake. Lulu wong. Ning ya ora kok. Paling rendah iki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Pak RT, Pak RW niku, Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Kandhani. Ah benar. Nih. Niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan wau nek mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Ngelak tenan. Aku ndek iki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer gangsalatus lho Pak. Oh, kaya kono mau ya? Heeh. Pak Parni, mboten sah digugu niku gromongane wong guyon kok, Pak. Ndek iki aku ning ngene nganjuk aku yo an Pak. Oh iya ngono ya. Pun mboten sah digagas mengke nek perkara niku mengke kula sing ngurusi Pak. Cacah niki mengke tak usani kula mawon. Kula sampean sing menehi. Alah gampang kok tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak kirim. Jenengan barang Pak Kangkong. Mau kira 1 juta. Wis mengke kula sing ngurusi. Iya. Berarti dengan demikian, niki tukang ngonceki Pak Lurah kuwi. Ngonceki asmane Ya mboten iya kok. ngonceki jenenge, ngonceki apa? Nggih. Pak Lurah. Dulu Pak, gak usah digagas ya Pak. Mbak Hani, Pak Kangkong mengke gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoknya jenengan kok piro 500. Pak Kangkong piro, Bang? 1 juta. Mengke sing ngurusi kula. Mengke kula utang jenengan ya, Pak. Elek. Kok Wong arep ngemis padha wae. Ya wacanan kan? Iya Han. Cocok. Banter men Mas. Malah jegok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. kasugengan. Semoga dalang Dwijo Kangko diberi kesehatan, amin. Amin. Bersama kru semuanya, amin. Maaf Mas Dalang, Mas. Sukuhek ngono sik pantes to. Ora apa-apa, wis ora apa-apa, nglegake no. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu Ugi. Apa niki? Mbah Wandi Maguwon. Maguwan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maguwan kuwi sambit yo anjing wingi yo nanggap Pak Kangko. Oh nggih. Dadi ora trima bengi iki nyusul mrene salam mugi kagem masyarakat Maguwan sing bengi iki pareng rawuh lan Bu Lurah Maguwan. Nggih, Pak nuwun. Sing dijaluk lagune apa, Nduk Han? Gelang alit. Gelang alit jaluk bawane. Nggih, dibawani ya. Oh ya, nggih. Mengke anu apa jenenge? Gelang alite men diaturke Waranggana Dwijo Laras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep maturke? Apa lagune? Sriuning. Napa? Bawane napa? Bawa sike. Oh, setia tuhu. Wedang kuning ya, wedang kuning. Wedang kuning niki kan pas mayake kuning-kuning kaya gedang. Kaya pala gemandul ke lho, Mbak. Jarene kok kaya Ora iki. Ayo pokoknya njaluk bawane Nduk Hani Kusuma sike. Ya. Nadyan Wuju. Ayo, Reng. Oh, Iki lho. Iki maka rene karo sapa Nduk Han? kula kalih Ibu. Wah, iki lho. Berdua. Mergo apa? Diterni karo buke. Napa, Bos? Kuwi cara kembang iki ra gek mekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengin ngisep sarining kembang kuwi. Oh, Mula dijogo tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek prawan gek ayu iki kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Aku ya ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok ki ngono kuwi, beda karo anak lanang. Oh, nggih. Adik ki mah diterke karo ibuke, nyanti-nyanti terke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Hani sendiri. Ibu kok mun matur kalih kula kok. Ngapa? Mas Gareng kula titip anak wedok siap, pokoke tak arep sorong dina aku.
Ora Ya, percaya. dibawani sikno. Monggo Cahayu. Nadyan ya. Nadyan wujud temong peksi. Saiki Mas Gareng. Jos. Pilihan. Nanong mau teko ya nganggo jilbab brukut kae reng. Nggih, kula nekseni piyambak. Ki arep arep munggah panggung ngisaan sih. Nggih, jelek salat. Salat terus isu kae amene langsung subuhan. Singgol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Ya kowe dicekel tangane karo wong lanang ya Allah kula dosa astagfirullah bareng dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Dudu kowe Niku to? mau sing brukut mau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku iki menghalangan kok. Kok yo kondol. Tak kira kowe mau Pak sliwer. Nanung ya. Alus manis marak hati. Piyai ini cantik, suaranya apik. Biuh. Makasih. Sama. Wis minggat kula Nanung goleki si podang kuning. So diganti ya, Nduk. Napa? Tiba A, si podang jenar. Oh, si podang Ora jenar. tiba I ini tiba A. Balik malih nek Ah, ya. ngapunten. Boleh nono. Iki kan dinten, Mas. Goleki. Goleki. Goleki si podang jenar. Padha jenar kuwi ya kuning ya jenar. Ning ngepaske sukon wulon. Nggih. Nanung ya. Iba bunga hingatiku Nyanding bisa dadi aku njaluk digarap rong irama sepisan dangdut, jaipong sing angka loro digarap samboyo. Nah, oke jogete anu hani gen ketok. Hana. Sajane ana sinten to, Pak? Kleru. Oh, nggih. Hani. Ya, coba. Kentangnya Mas Gogo. Ayo semangat Le. Ele. Yuk, dadas. Indonesia lagi. Oke.
Surabaya. Ayo Han. Tak pelanduk. Yeah.
Piye? Sinden-sinden dicepaki prompter sakmene iki sangat berguna. Ning yo ning kene Berguna kok berguna. Berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lek tendane kula niku nggih wonten ngeten niki. Isine keong racun, PP apa, bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning estu no, sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lencir kuning dasare nemu giring, ayune tumpuk undung, suarane becik, jogetane luwes. Nek aku wong lanang tetep milih kowe. Wong wedok liya riya lah ning apa-apane no. Tenan? 100% kowe aku kowe. Cah-cah iki apa jauh. Kowe. Gak tenan. Kowe pakai terbaik. Kowe ora ngerti kok rek. Apa? Pas ngerti ya nih joget jaranan piyai ning kono mbuh nyanti ngono. Bareng kene ngerti joget jaranan apike kaya ngono, lek ngerokok saya cepet. Tegese napa nek ngoten niku? Kaya ora kuat-kuat to nyangga. Wis koyo Timbang angka. Dalam. Wingi kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho TV. Ngajenge jenengan nonton bal-balan to Dek winginan ini. Dek iki, Oh, Dek. saiki ora. Saniki mboten. Ora. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulih ya ben. Kon dudu jagoku. Ya, perkara Londo mulih ya ben. Jagoku kan Meksiko. jare Thailand. Ayo karo tak duetne karo sapa jenenge? Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Ova ya, Ova. Nduk, Pak, iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, heeh.